Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Monggo kula panjenengan sedaya langkung rumiyin sami nambahi ajri kepada Allah Subhanahu wa taala. Lan menyakat diri mengawal kepada Allah. Lan ugi monggo sami sarengan selalu dan selalu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi sami mangertos bilih dinten menika dinten kebalipun umat Islam saking bulan ingkang mulia bulan Ramadan. Dumateng hari raya Idul Fitri, hari gembira, dinten wangsulipun umat Islam ingkang nindakaken siang dumateng wangsul dumateng fitratul Islam. Lan monggo ugi samya kunceni manah kita sedaya saking sifat sombong, riya, lan kotoran sanesipun arupi hasud utawi namimah hibah lan sanesipun. Mila sang menika kula panjenengan sedaya dipun paringaken dumateng kita sedaya baik nikmat lahir maupun nikmat batin lan langkung nikmat arupi iman lan Islam. Hingga kita alhamdulillah saged melaksanakan tugas kewajiban kita arupi nindakaken siang Ramadan ingkang sampun kelakar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mila untung sanget tumrap umat Islam ingkang nindakaken siang ingkang marangi hawa nepsunipun insyaallah badhe pikantuk kauntungan lan pahala ingkang besar boten wonten bandinganipun. Makaten miturut menapa ingkang dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Allah ta'ala kullu hasanatin yakmalu ibnu adam tudha'afu lahu min asaratin ila sabibi isbikin ila sauma wa innahu li wa ana ajzi bih yadatu syahwatahu wa ta'amahu wa sarabahu min ajli wasau li Ijinnadan waliso ini farhatani farhatun tinggal ikhtori wa farhatun tinggal ikhtori roti yamal kiamat. Carita saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dawuh wus ngendika Gusti Allah kabeh amal bagus kang dilakoni dening manungsa anak Adam iku yen dikelake ganjarane. Wiwit 10 dikelan tumeka 700 kejaba ngamal puasa. Mergo puasa iku keduwe ingsun Allah, dadi ganjarane puasa iku ya uga ingsun Allah. Kang paring piwales kang ora bisa diweruhi iklane dening sapa wae. Krana ibnu anak Adam iku anggone ngendhaleni hawa nepsune, ninggal panganane lan minumane lan larangane nalika siang. Urip ridho ingsun Allah dene puasa iku bakal dadi tamen saking bunyi neraka. Lan wong kang puasa iku oleh keberkahan loro, siji nalika bubar, nalika buka rasa nikmat, nalika teka Idul Fitri rasa gembira nampa suguhan saking Allah. Ingkang kaloro bungah nalika ketemu ing pangerane. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Wonten ing salebetipun Idul Fitri menika monggo sami ngata-ngataken maos kalimat tahlil la ilaha illallah, maos takbir subhanallah, maos sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, maos istighfar astagfirullah astagfirullah, lan ugi ngata-ngataken sedekah lan sami maaf-maafan kalayan sami-sami sedherekipun muslim. Nuwun ngapunten saking sedaya kelapatan lahir maupun batin, nuwun alalipun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Wonten ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam man zara aliman faqad zarani wa man zarani wajabat lahu syafaati wa kana lahu bi kulli khutbatin ajru syahidin. Dawuhipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam janipun mekaten sapa wonge sowan utawa ziarah ana ing kersane wong alim mongko berarti sowan ana ing kersane ingsun Kanjeng Nabi Muhammad. Lan sapa wonge ziarah
ana ngarsa ingsun mongko tetep wong mau bakal nampa sapaan ingsun kanthi Nabi Muhammad lan ana kedue wong iku kelawan saben sajanggah oleh ganjarane wong mati syahid. Maka dalam hadratipun jarod sowan wonten ing karsanipun tiyang alim ugi-ugi Gusti Allah paring panjang umur dumateng kita sedaya saengga menangi Idul Fitri ingkang badhe dhateng sarana sehat walafiat barokah rezekinipun dinaringan taufik saged nindakaken sedaya perintahipun Allah lan Nabi menapa ingkang sampun dados awisanipun Allah Subhanahu wa taala hingga pinaringan wilujeng dunya wal akhirah pinaringan syahadat husnul khotimah amin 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 ya rabbal alamin. Sisi